Itu hasanah yang pertama yang akan disampaikan oleh panjenenganipun Al-Mukarram guru kita Ki Haji Ahmad Subadar dari Pasuruan. Alhamdulillah beliau bisa hadir, baru beliau datang dari menunaikan ibadah haji. Insya Allah beliau termasuk mandi-mandinya, nanti mohon nanti sekaligus nanti bisa diberi doa haji. Alhamdulillah tak jange kula pengen soniki nemen kudune ya. Nggih. Kita dereng sampai sowan ziarah haji datang panjenenganipun justru beliau sudah menziarahi kita semuanya. Masya Allah niki luar biasa nggih ya. Kita belum sempat ziarah sowan datang panjenenganipun. Tapi panjenenganipun kersa hadir baru beberapa hari datang menunaikan ibadah haji, langsung bisa hadir sekaligus silaturahmi datang jamaah Riyadhul Jannah. Mudah-mudahan dengan kehadiran beliau insya Allah kita semuanya yang belum bisa ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala menunaikan ibadah haji, mudah-mudahan Allah lekas mentakdirkan bisa menunaikan ibadah haji ke Makkahul Mukarramah wa Madinatul Munawwarah dan bisa ziarah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Ki Haji Ahmad Subadar, fadhal fal mashkuran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi manna alaina biwujudi sayyidil kainat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad afdalil bariyat wa ala alihi wa azwajihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi zawin nufusit tahirat wa ashabihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin min yaumina hadza ila yaumil qiyamat, amma ba'du. Para habaib al-mukarramin, utamanya Al-Habib Abdurrahman Barahbah atolahullahu umrah wa baqahullahu bisalamah ma'as-sihha wal afiyah li naf'il ummah. Juga Al-Mukarram Habib Hamdi yang datang dari jauh dari Banjarmasin. Al-Mukarram, mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur oleh Allah, diberi kesehatan wal afiyah li naf'il ummah, amin. Juga segenap para habaib yang kami maaf tidak bisa menyebut namanya satu persatu, tetapi tidak mengurangi kehormatannya. Para ulama, para masyayikh, utama Ra'isu hadhil jam'iyah wal majlis, pemimpin majlis selawat dan taklim Riyadhul Jannah, panjenenganipun Kiai Abdurrahim bin Syadzili, mugi-mugi dipanjangaken umur kali Allah, diparingi kegiatan lahir batin, saged mimpin umat nyedhekaken dhateng Allah lan Rasulullah, amin. Bapak Bupati yang terhormat, segenap rombongannya yang kami hormati, tuan rumah Bapak Haji Subandi sekeluarga, para warga Majelis Riyadhul Jannah sedaya ingkang mulya, alhamdulillah summa alhamdulillah, kula panjenengan
dipun kersakaken saged hadir wonten ing majelis sing paling mulya. Miturut dawuhipun Habib Ali Al-Habsyi, masya' ka majma'il maulid. Boten enten kumpulan koyok kumpulane Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus pundi kajengi boten mulya para rawuh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senes pimpinan sak kampung, senes pimpinan sak daerah, senes pimpinan sak negara, malah senes pimpinan namung sak donya. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pemimpin dunya lan akhirat. Salah setunggal waline Allah Imam Busairi ngalem Kanjeng Nabi kantean bahasa sampai dicudel kali Imam Busairi, wa mablahul ilmi annahu basarun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Kanjeng Nabi Muhammad iku dialem koyok napa mawon boten cukup sian. Dialem koyok apa sik durung sian. Mila Imam Busairi dawuh pokoke Kanjeng Nabi niku khairu khalqillahi kullihim. Paling mulyane makhluke Gusti. Apa malih kali padha menungsane. Kali malaikat mulyaan Gusti Kanjeng. Apa maneh cuma malaikat biasa. Penggedene malaikat Jibril sik mulyaan Gusti Kanjeng. Suwarga sing digodak wong sak donya sik mulyaan Gusti Kanjeng. Muga-muga kula panjenengan pikantuk syafaatipun, pikantuk barokahipun. Para rawuh, Kanjeng Nabi sing gada pangkat sing koyok ngoten dukure niku, Kanjeng Nabi mboten tahu dialem kali Allah mergo alime. Padahal mboten enten tiyang alim dek donya kaya alime Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten ilmu siji sing dikuasani Kanjeng Nabi, semua ilmu. Sampai ilmu pertempuran perang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenderal-jenderal dunya niki lek ndelok siasat perange Kanjeng Nabi, terutama nalika perang Uhud, gedeg kepala, kawok kagum niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Segala macam Rasulullah di atasnya. Wong padha ngalem Nabi Yusuf jarine ganteng. Gusti Kanjeng Nabi ping pindhone Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sik gantengan Gusti Kanjeng Nabi. Wonten dawuh ganteng iku kok ibarat digambaraken koyok semongko. Semongko niku disigar dadi loro, sing separo niki diijeni gudheke Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sing separo niki disigar loro, seprapat dikekno nang Nabi Yusuf. Wong karang tangkil uman keserapat, tangkil sari dikeroyok wong sak donya. Nuwun sewu, rupane wong tangkil sari umal setitik rupane. Sing akeh wong Mesir, sing ganteng-ganteng, wong Timur Tengah. Niki gantenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana wong ngajokno kekuatane Nabi Musa. Nabi Musa niku astane padha ambek kekuatane wong 40. Ana watu nutupi sumur. Wong 40 mboten kiyat njrungkakno watu niki. Nabi Musa diijeni, digelundungno kali Nabi Musa. Tangane astane Nabi Musa kiambekan. Cuma le dibanding ambek Rasulullah, bait tebih tasian. Kekuatane Kanjeng Nabi niku padha ambek tangane wong 400. Niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila ringkes gunem sembarange mboten enten wong nututi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma sedaya niku mboten nate Allah ngalem nang kekuatane Nabi Kanjeng Nabi.
Allah ngalem nang kealimane Kanjeng Nabi, Allah ngalem nang kecerdikane kecerdasane Kanjeng Nabi, mboten nate. Tapi sing dialem Kanjeng Gusti Allah namung setunggal, wa innaka la ala khuluqin azim. Sira Muhammad iku temen ala khuluqin azim, di atas akhlak yang sangat mulia. Niki sing dialemaken oleh Allah Subhanahu wa taala. Mboten enten wong duwe akhlak kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikapakno mawon, dididik mulai sik bayi sampai kaya apa, mboten bakal nggak ada akhlak kaya Rasul. Tapi muga-muga kula sampean angsal warisan teko Rasulullah, didadekno wong sing bagus akhlake. Salah setunggal sahabat tanglet dateng Rasulullah. Ayyuma aksaru ma yaliju bihin nas al jannah ya Rasulullah. Kelampahan nopo Kanjeng Rasul sing kadati yang berhasil mlebu swarga? Dipun jawab kali Rasulullah, isnani. Sing akeh wong mlebu swarga iku mergo rong perkara. Nomor setunggal taqwallah, wedi nang Gusti. Nomor kali wa husnul khuluq, bagusi budi peker. Lek wis loro iki dicekel menungso, insyaallah wong niku sing bakal berhasil oleh swargane Allah. Muga-muga kula panjenengan angsal bagian. Sekedhik kula ngaturaken akhlake Rasulullah. Setunggal waktal wonten tiyang Badui, nggak ada pembantu. Wong Badui iki nemen kasari, nemen jahati, mboten kena ono keliru pembantune, dikebloki, diketik sembarang ono pun. Dadak setunggal waktal pembantune niki dikengken blonjo nang pasar. Ono di pasar durung sempat tumbas nopo-nopo, artone niku ical. Sing kajeng didamel tumbas blonjo niku ical. Nangis geru-geru wong niki, ya apa aku iki durung oleh apa-apa. Duitku kok ilang, dikapak enong ku ambil jeraganku, aku kailangan 1000 ae paribasane digepuki aku. Nangis geru-geru wonten pasar, gak ada wong sing ngreken sak pasar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ono wong pembantu pakaiane sing elek, awake luteng-luteng, rambute rowak-rawik, nangis di pasar diparani. Wonten napa sampean kok nangis? Dijawab, ya Rasulullah, terus pundi kula kajenge boten mular, kula niki pembantu sing jeragan kula nemen jahate. Mboten enten kena keliru titik kula digebloki, dipulosoro, disiksa. Niki kula dikengken blonjo, dereng angsal bumbas napa-napa artone ical. Ya napa mungkin kula dikapakaken mboten dipateni ta kula niki. Di endi? Di pundi sampean jeragane? Teng gunung mriku. Monggo pun kula teraken. Diteraken kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Monggo dibayangaken, pemimpin sedunia, pemimpin seakhirat ngeterno seorang pembantu. Taruh ngeterno wong ngemis. Nyekel tangane tok niki wis gak syukur-syukur menungso gelem. Melaku barenge tok durung mboten syukur-syukur menungso gelem. Rasulullah dicekel tangane diterno dateng griyane jerakan. Iki akhlaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga sing kaya ngeten iki kula sampean gadhao. Nomor 1 akhlak para dalane swarga sing licin ya mergo akhlak. Dunya iki apik lek diiseni wong sing akhlake apik. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa inhumu akhlaquhum zahabu. Salah seorang bujangga Islam
bangsa dan negara tegak apabila akhlak tegak. Dudu cuma pemimpinnya tok dak cukup, sak rakyate pisan kudu akhlaki bagus. Lek kepingin bangsa dan negara niku tegak. Sebalike wa in humu dhahabat akhlaquhum, lek wis ana bangsa negara akhlake hancur, apa itu pemimpinnya, apa itu rakyatnya, dhahabu, hancur juga negara dan bangsa itu. Muga-muga negara Indonesia kene Gusti Allah diparingi penduduke kabeh dadi wong akhlakul karimah. Pemimpin-pemimpine akhlakul karimah, rakyate akhlakul karimah. Niki sing garai bagus. Lah ya napa para rawuh, les akhlak hancur. Kayak digambarno zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah akhlak hancur. Mboten enten akhlak hancur kayak jahiliyah. Napa? Perampokan kecil. Pembunuhan kecil, pemerkosaan kecil. Ono sing ndak tahu kelakon ono di dunya. Gini ku di zaman jahiliyah, wong tua mentolo tego mateni anak bayine. Dapat mateni dibeleh, dapat mateni niku ditekek, dipendem urip-uripan. Mulai zaman Nabi Adam sampai besok kiamat, mboten enten wong duwe akhlak koyo ngoten. Macan niku koyo ngono janasi saaken nang anake. Binatang-binatang buas saaken nang anake. Dadak niki ana menungso rotoh, tidak pandeng kaya, tidak pandeng miskin, tidak pandeng pangkat, tidak pandeng rakyat jelata. Pokok duwe anak wedok dipateni dipendem urip-uripan. Akhlak yang paling hancur belum pernah terjadi. Nuwun sewu, Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Lek wis maca niki mular Sayyidina Utsman. Sebab Sayyidina Umar ki ambek nate nglampahi. Putrane dipendem urip-uripan kali Sayyidina Umar. Sik derenge mlebu agama Islam. Dikekes habis oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perjuang Rasulullah dibalik wong tua iso dadi wong sing padha welas kabeh nang anak. Bahkan kabeh wong Islam ruhama bainahum, padha mukmine, padha islami, padha welase. Niki ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki para rawuh. Mila muga-muga kula panjenengan anak putu kabeh duwe akhlakul karimah. Bangsa Indonesia muga-muga dibuka mata hatinya kali Allah. Didadosaken wong sing akhlakul. Lewes kadung ngancur akhlakul karimah para rawuh. Wong kemalingan iki kate lapor gak nemu sing dilapori. Lapor nang sapa aku? Lapor ngidul maling pisan niku. Lapor ngalor ya tunggale maling pisan. Lapor ngulon mboten mangke sing dilapori lek kadung ancur akhlakul karimah. Korupsi iso sepur-sepuran kaya jamaah para. Muga-muga Allah enggal maki membuka rahmat akhlaki Kanjeng Nabi sing disebaraken wonten ing bumi. Muga-muga tampak kembali khususnya bangsa Indonesia. Muga-muga teng Allah dipun paringono akhlakul karimah. Ya napa lek ngeten-ngeten terus-terusan para rawuh. Iko korupsi. Lah suwe-suwe lak numpuk utang tok negara niki. Adi dadi nopo bangsa kula sampean iki? Naudzu. Muga-muga barokah Riyadul Jannah. Khususnya daerah Malang, umumnya seluruh Indonesia, muga-muga diparingi akhlakul karimah. Amin. Niki para rawuh. Mila leres dawuhipun Kyai Gus Abdul Rahim, ugi dawuhipun Bapak Bupati. Niki sing dintenteni para rawuh. Ya apa saged masyarakat kula sampean padha nggadah akhlakul karimah, diwacakno maulid, diwacakno ilmu, diwacakno pengajian, diantenaken donga bersama. Wonten ngrika niki wis dikai contoh disalap teng pendopo sing si anyar gres. Niki rugi pendopo bupaten gawe, mosok kecamatan gak gawe. Insya Allah
Ayo, saya kulon derek-derek melok nganjurno. Kalau kabupaten membuat, jangan ketinggalan kecamatan harus membuat. Muka-muka. Opo cek roto siraman akhlaki Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sing kula waos kali panjenengan Simtud Duror sing ditulis kalis Sayyidul Kabir Al Habib Ali Al Habsyi niku penuh riwayate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki para rawuh insyaallah lek wis wongku akhlake bagus sampai wonten dawuh ana wong akhlake apik ibadahe niku sethithik besok swargane dhukur. Kosok walike ana wong khusyuk ibadahe dhukur tapi akhlake elek dudu di swarga besok ana di telenge neraka. Naudzu billah. Niki dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ghazali nulis lek ana wong ahli ibadah ahli jongkong tapi akhlake elek ojo diharapno swarga ana neraka sing paling nisor dhewe. Ana wong ibadah sederhana cuma sembayangi sembayang wajib tok. Posone poso wajib tok. Sunat arang-arang dilakoni cuma akhlake sing bagus. Jare Kanjeng Nabi besok dukur pangkat di swarga. Napa malih lek sing khusyuk? Napa malih lek sing alim? Napa malih lek sing ahli ibadah dadi akhlake bagus niku sing besok wonten nikmat wonten swargane Gusti Allah. Wong bodoh akhlake apik cuma ibadah dilakoni mulya akhirate. Alim akhlake elek senajan ibadah pisan upama mlebu swarga nisor swargane. Naudzu billah. Kelawan ringkes muga-muga Allah paling akhlak teng kula sampean. Barokah majelis niki kala wau kula dipun dawuhaken kali Ayah Abdul Rahim. Alhamdulillah kula ditakdir kali Allah saged kesah haji. Cuma sedilu mboten sampai 40 dina kula. Kula niku kurang seminggu dibel petugase Pak Menteri Agama dijak dadi Amirul Haji. Kajenge kula tolak boleh seminggu, cuma kula pikir lek daftar 10 tahun iki seminggu babawis masih gak sampurno sangune budal mawon kula. Sing penting muga-muga diterima kali Allah. Hajine diterima, umrone diterima, ibadahe diterima, dosane muga-muga disepuro kabeh kali Allah. Allahumma ighfir lil hajj wa liman istaghfara lahul hajj. Kanjeng Nabi dawuh, ya Allah tiang haji niku sampeyan sepuro Gusti. Ojo wong sing hajine tok di sepuro. Waliman istaghfara lahul hajj. Wong sing dijalukno sepuro ambek wong teko haji sampeyan sepuro pisan ya Allah. Niku dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados kala wau dawuh iki Abdul Rahim muga-muga jamaah Riyadul Jannah dipasti saged dateng Mekah Madinah, saged haji lan umrah, saged ziarah teng pesareane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pesareane Kanjeng Nabi duduk pesarean cilik-cilikan. Duduk wali songo Kanjeng Nabi niku. Duduk sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali duduk. Kala wau nika Kanjeng Nabi niku khairul khalqi kullihimi. Muga-muga diparingi saged sowan nang pesarane Kanjeng Nabi. Insyaallah monggo sederek-sederek jamaah Riyadul Jannah nyambut gawe sing cakang. Mboten napa-napa nyambut gawe cakang niku syukur jok ninggal sembayang. Sing cakang, sing semangat nyambut gawe-ne. Tapi golek ana sing halal, dikelompokno muga-muga saged haji. Amin. Ngelumpukno dadak tuku sawah. Ya gak apa-apa syukur mari haji ya. Lah lek durung haji ya sawah tapi ojo lali lunga haji. Lunga haji ku rukune Islam. Koyok sembayang, koyok poso sami, koyok zakat. Mila muga-muga kula sampeyan dipasti saged haji sedaya. Wong haji niku dudu wong sugih tok. Pancen sing kathah wong sugih. Wong miskin iso haji. Di kampung kula wonten tiyang mboten gadah dadi pembantu rumah tangga. Wong wedok tukang adang, tukang umbah-umbah, tukang masak. Jeragane niku jagal sapi. Tindak Mekah zaman sinten niki, sik zaman kapal laut. Kula sing haji pertama kapal laut 74.
niku ngejak putrane loro sekalian, Pak Haji sekalian, dadi wong 6. Mantun dibayar kari budale geneman nang anak inak. Besok lah ana di Mekah sing umbah-umbah ya kon, sing masak ya kon. Loh, nek kula kengken masak kali umbah-umbah, aduh mboten haji kula Pak. Pancen arek ini wong sugih mboten tau penggawean. Lho ya apa kadung tak bayarno? Mboten pun urung mawon kula. Mboten gelem, susah wong tuane. Duh, ya apa iki les lek ngono wis sing tukang adang iku wae dijak pisan. Iku enak lek nyambel iku. Dadi mari didaftaraken. Iki jenenge nang Mekah numpak gulek-gulek. Iku jenenge ditakdir kali Gusti Allah. Muga-muga sedaya niki ditakdir kali Allah. Sing penting muga-muga sedaya amal diterima kali Allah. Ibadah kula sampean muga-muga disenengno nang jerone ati. Amin. Ojo nganti kula sampean ibadah terpaksa, tapi muga-muga ibadah kelawan ati sing seneng. Amin. Kula sampean barokah hormat Maulid Rasulillah. Gelem hormat napa namine dateng sedaya anak dzurriyyah Rasulillah. Muga-muga diparingi nyambut gawene lancar. Rezekine sing jembar, tapi rezeki sing halal lan barokah. Hajat-hajat kula sampean muga-muga ditekani kabeh kali Allah. Muga-muga anak putu dadi wong sholihin sholihat, dadi wong selamat donya selamat akhirat. Kula namung saged matur sekedhik, muga-muga diterima kali Gusti Allah. Kula saged matur cara Jawa. Insyaallah lek wong Malang ngertos nggih. Nggih, semanten monggo mangkin kita pirengaken dawuh Habib Hamdi niki kang dados dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula sampeyan didadekno wong sing seneng nang dzurriyyah Rasulullah. Gini iki sing kula jagaaken, ibadah kula sampean boten saged kena dijagaaken sembarangan. Bek menawa lan muga-muga cinta kula sampean teng para habaib didadekno sabab selamat dunya akhirat. Semanten al-afwa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.